Halo dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh dulur, pripun kabare? Mugi-mugi dinten iki kabar kula panjenengan sedaya sae nggih. Mboten kurang napa-napa. Nah, esuk iki aku arep neng alas dulur ya. Neng alas, nah iki daripada neng alas ya ora nyangking utawa ora nggawa-nggawa, iki aku nggawa rabok. Nah, rabok iki engko nek wis tekan ngalas kena nggo ngrabok apa wae sing tanduran ning ngalas ya, dulur ya. Nah, iki gek mangkat wae engko ndak panas, engko ndak le ngarit, engko ndak ya kepanasan ya, dulur ya. Nah, alas sing arep tak parane utawa aku arep ngarit iki sing alas biasane ya dulur, sing cedhak hutan kae ya. Cedhak hutan dalane ya padha dalan sing biasane arep tak nggo mangkat kerja kuwi, dadi searah ya, tapi engko sekitar setengah kilonan kuwi belok kiri, terus arahe dalane sing medun kayak engko munggah sing munggahe dhuwur banget kuwi ya lur ya. Nah, iki kok rencana aku arep ngarit suket kolonjono utawa suket odot kayak engko karo nilai tanduran ya, nilai tanduran ngalas kuwi ana tanduran apa wae ya karo disurvei ya dulur, apa sing kira-kira keneng dipanen, lombok utawa gedang utawa apa ya, jagung. Terus engko ana kacang kuwi kacang tanah, engko ditilaki wis iso dipanen apa durung ya lur ya. Nah, iki dalane sing tak omongke kiri mau ya menggok kiri, terus medun dalane, terus nek wis medun iki engko terus munggah ndedel ya gitu. Munggahe ndedel kuwi nek persneleng kudu nganggo persneleng siji ya dulur, nek ora kuat dulur ya. Nah, dalan ning desa, dalan ning ngalas ki ya keadaannya ya kok ngene iki lur, tapi alhamdulillah dalan ning ngalas wis rada rata alus, wis semenan, wis bersyukur ya dulur ya. Tapi engko eneng dalan ya sing mlebu ning ngalas kuwi sing gur dalan setapak ya ora iso mlebu motor. Dadi engko mlakune saka dalan utawa saka parkiran motor kuwi sekitar ya 200 meteran ya dulur ya. Nah, iki wis arep tekan ngalas sing arep tak tuju ya, sing arep tak nggo ngarit kuwi. Iki ya wis ana motor parkir dulur ya. Kayak iki parkire ya ning kene iki, kayak engko mlebu ning alas iki ya dalan setapak. Dadi ming kena nggo liwat wong. Nah, iki raboke ya wis tak dunke kayak engko tak gawa ning alas. Iki engko ya gandeng rong sak ya lho ya. Gandeng rong bagor iki engko ya tak baleni neh ya. Nah, dalane mlebu ning alas iki ya iki kok ngene ya lur, dadi ming setapak ngene iki. Kayak alase ya ngisor kono ya sing medun kae. Kayak engko nek wis tekan ngalas kono engko isik bali meneh lur, isik bali meneh mbarani rabok sing sijine mau ya. Dadi aku kan mau nggawa rabok rong sak ya lur. Dadi ya ngene iki nek neng ngalas ke ya kudu nyangking-nyangking to lur, men ra rugi ya. Dadi raboke iki iso mubeng ya lur. Dadi pakan kok sing
digawa engko iso tekan omah dipakake wedhus iso dadi rabok, raboke digawa ning alas meneh ngene iki lur. Dadi rabok kuwi ya saka tanduran sing saka ngalas iki, terus kok dipakake wedhus, wedhus dadi kotoran dadi rabok gawa ning alas meneh dienggo ngerabok suket. Kayak engko nek wis sukete wis ijo wis dhuwur keneng tirit-tirit meneh go mulih meneh pakake wedhus. Dadi mubeng ngono kuwi terus ya lur ya. Nah, raboke ya wis tekan ngalas wis tak dunke. Kayak iki ya wis disebar karo simbok ya wis nggo ngerabok suket odet ya. Wis disebarke dadi nggo ngerabok suket odet kuwi. Nah, iki simbok mau wis panen apa iki lur? Kacang karo bayem apa iki? Nah, ngalas iki ditanduri jagung terus karo kacang ya lur. Dadi ngisor kuwi ditanduri kacang terus ditanduri jagung arang-arang, terus eneng kacang apa iki, kacang panjang ya, terus ana lombok ya eneng. Dadi pepakan lur. Sing pinggiran kuwi ditanduri gedang karo kolonjono karo kates pepaya, terus sing tengah jagung, terus sing ngisor kacang tanah, terus karo salong ya ditanduri lombok. Nah iki sing separo jadi separo alas ki ditanduri kolonjono iki lho lur, iki kolonjono. Terus sing separo kiwa iki ditanduri kacang karo jagung karo lombok mau ya. Kayak iki separone iki ditanduri kolonjono, kayak iki separo kolonjono iki suket odot. Dadi khusus dienggo pakan wedhus sing separo dienggo karo dienggo pakan wonge. Nek jagung kacang kuwi iki ya kena nggo pakan wonge utawa sing duwe. Kayak terus nek jagung iki wite ya iso dienggo pakan wedhus, rendenge kacang kuwi ya iso dienggo pakan wedhus. Oke dulur-dulur, gandeng aku ngaret wis ento sak bongkok ya. Wis sak bongkok, wis sak gawanku iki aku arep bali sikik ya. Arep bali sikik gek engko tak sunggi ning parkiran kono ning nggon motor ya. Nah iki aku wis ning nggon parkiran gek suket kolonjono ya wis tak deleng nggon motor, wis tak taleni gek gari OTW mulai. Terus engko tekan ngomah istirahat. Gek suket sing tak go iki, suket kolonjono iki engko tak pakake engko sore karo tak pakake sesuk-esuk lur. Dadi ngaret esuk ki dipakake sore karo pakake esuk. Nek engko rada awan kok ngaret meneh dipakake sore karo esuk meneh. Ngono kuwi lur. Saben dina ngono kuwi. Nek wong desa wong kampung ki ya sing duwe ngon-ngon ya sapi ya wedhus iki ya kegiatane ya wis ngono kuwi. Dadi ngantore iki ning alas, terus pulpene kaya nek wong kantoran ki arit, bukune iki ya tali utawa dadung sing nggo naleni suket kuwi ya. Nah iki wis tekan ngomah wis tak dunke yoan sukete sing saka ngalas mau. Kayak iki gari istirahat. Oke lur, dadi ngono kuwi kegiatanku esuk iki. Ketemu maneh karo konten-konten utawa videoku sing liyane ya. Mohon maaf nek ana salah kata, kekurangan apa wae ya. Kupat janure tuwa, nek lepat pokoke njaluk ngapura. Kupat kecemplung santen, nek lepat pokoke di ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.